wancine. Sampun tiba wancine sedaya keluarga pandengan putra Mandalawi Sanggeni badhe suguh sekul suci suka kagem bang reksa dusun Temboro Cemoro Kandang. Badhe ngaturaken sedaya kelepatan menawi kula DJ Bendot kalian sedaya keluarga putra Mandalawi Sanggeni nggadahi salah lan luput. Sampun kaget lan sampun keplayu menawi tindak tanduk sak menika sampun rubeda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam kaki danyan ini danyan kanker sombong rukso dusun Temboro Cemoro Kandang. Kula aturi tindak datang mriki ing prayuga. Kula aturi tindak datang mriki ing prayuga. Kula aturi jari ingkang sekeco semen gondo semen rasa sarine menyan sarine kembang pecok bakal kang jumawis. Sugo sekul suci suko arum melati arum gondone seneng seneng ora seneng mugi kula ngaturo dumateng ingkang bang rukso dusun Temboro Cemoro Kandang. Kaki rekso nini rekso kang rekso anak Adam sedoyo kula aturi tindak datang mriki. Kula aturi jari ingkang sekeco semen gondo semen rasa sarine menyan. Sengkolo teko etan baling etan sengkolo teko kidul baling itul sengkolo teko kulon baling ulon sengkolo teko lor baling alor. Biar padang terawangan tak biar padang terawangan kang sejati kang ono etan kang ono kidul kang ono kulon kang ono lor tengah kang junem padang ngadang renggo rahayu selamat. Roso roso rumongso rumangsan ono marang sing gawe urip rino lan wengi keblat papatan polarapan. Niat ingsun ngaji jurang penatas penatas kang sejati sejati ni roso roso kang sekti sekti saking kersane Gusti Putra Mandala. Thank you.